ihi cerit ayo guyu Usa. Sompret, kempul ngungkung, konang reok, ketipung imbal, benang loro toro slendro, serompet belok, jaranan imbal nongklang, meraing igal, megap bujang ganong kalian dendran usmodo kagungan reok pranyata dadi gembira bujang ganong mencolot metongkrong meraane caplak ane tapyak nong tung ketipung antarungkung sompret celuk larungane mantuk wos pranyata padha nunggang jaran kepak donga mencana treges kae kuri treges lo kae jaranan sipateku gawe guyu iya ora rasa Etan kali kulon layo kali arep nyabrang gak ana wote etan gati kulon gemati yen ditimbang padha abote menyang Jombang kampunge singon lemah geneng akeh wedine yen gak sambang kirim ingon yen ora seneng piye mestine mripatmu pancen sing marai lula kepranan sajroning ati sara tresna kang tak tampa kaya sunar rembulan purnama mripatmu kebak ing pasemon kedepane tansah ngawe-awe sapa kang ora kasmaran weruh mripatmu aku kepranan lungguh cedhak ing sandengmu muga bisa nambani kangenku semu nguncalne kedepe kebak daya
katoning mripatmu mripatmu tondo aweh tresno sing tumuju pojoke atiku esemu manis merenani yen to nyawang ora bisa lali mripatmu pancen sing marai lula kepranan sajroning ati sorot tresna kang tak tampa kaya sunar rembulan purnama mripatmu kebaing pasemon kedepane tansah ngawe-awe sapa kang ora kasemaran weruh mripatmu aku kepranan lungguh cedhak ing sandingmu muga bisa nambani kangenku semu nguncalne kedepe kebak daya katon ing mripatmu mripatmu tondo awet tresno sing tumuju pojoke atiku esemu manis meranani yen to nyawang ora bisa lali oh ah yeah oh yeah ah oh yeah ah yeah ayo sayo sang pelopor jarana campur sari Satrio setor Ibon ayo long ayo wayo ayo oh ya galung wayo amin lo gok ayo oh ayo Pak Pur piye iki Pak Pur ngalor ngidul awas ayo
Idul. Ye. Yo. Dosa. Awas. Darongan mata beling. Rene ya tak tempeling. Ayo. Ayo. Usah. Sek tul. Dosa. Awas. Iya. Ala keri. Ayo sogok ala keri. Mbak guyu, mbak nang arep guyu. Ayo. Yuk. Iya. Aong. Sayur. Ya. Darwa sarpa wang manis tan sama lela. Iya. Beta lendra tapi eng bege seneng lamun. Mong seneng lamun. Ayo Mas Kevin. Barang kang sinatya. Iya. Iya ayu wong ayu. Anjen Iya. mula jasa nang lamun. Jarwa sarpa wong manis tan sama lela. Tetan karsa nendra tapi beke seneng lamun. Ngelingana yen werang ingkang sinatya anda anjur ngokro mula jasa nang lamun. Ayo. Ngalor. Ngidul. Ayo. Ayo kadangku Beji. Yo. Ayo Dion. Ho. Barungane irung apa asbak jane? Asbak ya Mas. Mas Putut iki asbak to irunge. Lah iya. Katanya ya. Dosa. Ayo. Bos. Ora usah. Neng, geling. Lo. Ja. Lo. Ayo.
Barongan mata beling, rene tak tempeling. Hesa, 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 hesa. Satul, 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 satul. Iya. Mas, piye? Piye? Ya, ya. Madep rene lho Mas. Sama ini ditabui. Ha, ha, Ndang to yo. ha. Kayak wis. Ngalor, ngalor, ngalor. Yuk, ha. Ayo Katili, Katili, ayo, ayo. Ayo Li, Katili. Ayo, Zugeng. Dijarak barungane Li, ayo. Ayo, ayo, ayo. Yo. Yuk, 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 yuk. Mas Yoga Utis sing ngendang ayo. Sugeng, Sugeng. Lo, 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 lo. Ya, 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 ya. Tuh. Awas, awas, awas. Kling, he, ah, He, ho. ah, He, o. He, o. eh. Awas, Awas. oi. Ayo sikile digaele. Sikile Ayo. digaele. Sikile digaele. Sikile digaele. He, he. Ah. He, ho. O, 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 o. He, ho, he, o. He, ha. He, he. Kakak, ayo, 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 awas, awas, Ya. ayo, ayo, ngalor, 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 Ngidul, ngidul. ayo, ayo, kakak, ayo, ngalor, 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 Ayo Mas Utis, Mas Utis. Oh, diganti Mas Putut. ayo, ayo, Oh kakak, oh menang karo Jepang, Jepang maju ke Tepang, KKO mesti menang. yo. Jaranan dhuwur, jaranan dhuwur. Ayo, ayo. Kilo kelambine, Yo, kelambine kilo. Kevin, Kevin, ayo, ayo. Dadio Pin, ayo. Ngalor, ngalor, ngalor. Ayo, ayo, Ben. ayo. Dadio, Woi, Dadio, ayo. Mas Kevin moto beling, Rene moto tempeling. Ho, Yo. ayo. Mas Kevin moto beling, Mas Kevin moto beling. Ayo. Lagi ojo-ojo moto. Ayo. Ho. Sing apik to, sing apik to. Karo kancane kok tukaran. Hei, sing sayang. Sing sayang, sing sayang. Sabar, sabar. Sabar. Hei. Ya, ayo, ayo. Sing Ayo. apik, sing apik. Ayo, ayo, ayo. Ndak bareng. Di ngajek nih bareng kowe. Sing sayo, sing rukun. Ayo. Iya. Ya, ya, ya. Wong telu iki wirasane mantos. Ya. Au. Biar kunaring budaya Dharma kang cinandra karawetan ambarung kembang hidung us ambarung anyang kai prekiatan ambo seni ayo ayo ayo
dadiya sarana laras wos sumawis biar guna ring budaya dan mokang cinandra karawetan ambarung tembang hidung us ambarung anyang kai pregiatan ambo seni ayo kanca Madya sarana. Ya. Ayo. Sing apik to. Ngalor. Mbah Pangi ngalor. Iya. Digoyang. Digoyang. Het. Nah. Awas, kendangnya resi, awas. Di video Awas kendangnya resi. Sing apik. Ya. Iya Rofi. Awas kendangnya resi loh. Awas. Di video sing apik di video loh. Tari sapu. Iya. Tari zaman dulu. Tari sapu. Tari la bella. Tari sapu. Iya. Asik. Tari zaman dulu. Tari sapu. Asik. Tari sapu. Tari yang indah. Ya. Kung. Ean apa deh? Ean apa kakean minum? Sayur. Iya. Iya toh. Urung bar. Kok dicepoti? Iya. Aong. Oh, dadi samare ngegong saiki. Ya. Ayo kanca. Suka. Nonton jaranan Satria Ceta Micer sakir mengon sari tulung aku Mugi kalis ing sambi kala esok nyuling Seorene ya nyuling sulingane arek Surabaya. Iya esok nyuling bengi ya
Satria Seta ora roh hesa Ayo. oh ya iya ki jaluk apa aku ora roh jaran ucul jaran ucul barang ayo tak gambui Pangigele ami wir nyeblak sampure luase lenggat lenggut sing waro bisa kepencut ralida padha ala biyo ora ndrama keplang kenong keprak kempulan cedare gumyak wiramane ngene kang dadi aksine goyang sithik dor tung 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 tak gantung dor jaranan dor lagi ane Ayo le. Selak maghrib boleh. Ayo le. Sing apik disoteng sing apik di video barang kok. Ayo ger kene ger siji pokok siji nyedak bombok kene ger tak tambani tak usadani ger. Ya waktune dilungkas magrib. Yo, iya, ayo, ya. Aja banyol to, iki tenanan to itu.
Aja mok banyoli ndak mandi kok. Ayo kene nger siji mbaka siji nyedak marang pun bapa kene nger ya manut tak tambani jagone kluro rame swarane pating kembruso aduh senenge sedulur tani bebarengan pot donan terpari srengenge nyuner ngulon pernai manuk ing ngoceh ana wit-witan pating ceruwit arame ngocehe katon asri donya saisine para sutresna pagelaran ning sonten menika kita punggel sawetawis nanging sampun ngantos supen ing mangke dalu kita saged pepanggan malih saking Turangga Satriya Seta ngaturaken sugeng sonten ngaturaken sugeng kundur ngaturaken sugeng pepanggan malih ing mangke dalu ya.